sing bedhug rada iso iki timbang suri. Gunjing langit nyoklap katon regin sanging alis wadya saka Ngastina wadya saka Dandang Manguri minggil ayanana ki tungguling buta saka Dandang Manguri unangan yaksa muka tabrak gedung banteng dadi apa kowe Yaksagara Sedang Narendra
Kurawa ning sing mangga mulya jebul Anoman Gatotkaca ngangklang jagat ngawat-awati kahanane negara Ndorowati. Kurawa mundur dudu ayangmu. Sumarah pandya padhani durga nggone ngringkehke Pandhawa ayo mundur Kurawa mundur. Orang-orang rasaning pamiat rengganing toya sri cinawi sesutyana retna anakku lanang Antasena Paman Sediwa piye mara gage sajarwa wigatimu marak ana ing Sawujajar. Ngene Paman Sediwa. Sowanku ana ngersane Paman Sediwa kautus pepunden. Apa to sebabe Paman Sediwa wis sawetara wektu ra netepi wajib siba ana negara Ngamarta. Perkara Paman Sediwa nggone ora netepi wajib mau dadi penggalianing para pepunden. Apa panjenengake gerah apa ana perlu liya-liyane. Uruhananira anak lanang Antasena. Anane paman ora netepi wajib siba ana negara Ngamarta. Merga pun paman lagi prihatin. Prihatin perkara apa Pak Paman Sediwa? Perkara kahananing jagat iki. Sing mbok prihatinke perkara sing endi? Jagate saya tuwa-tuwaning jagat iki jagate ora saya tentrem nanging angkara murka ngrebdo ndrebelo satemah para kawula dasih para kawula cilik kang ora ngerti kentang kimpuling lakon kasempyok ombak ing lelakon iki terus karepmu kapretehanku kang kaya mengkene iki aku bakal budidaya golek dalan golek cara serana supaya aku bisa ngenteng-ngenteng tumrap urweting jagat iki. Carane piye? Carane aku lan kowe kudu rumagang siji mbaka siji kudu neteli kang hampek angkara murka. Paman Sediwa, gegayuhamu kang luhur mau patut sinudarsana. Aku bakal nderek keparengi Paman Sediwa. Yen to Paman Sediwa bakal melu dandan marang rusak ing kahanan lan jagat iki, yen to dikeparingake aku arep nderek marang obah musikmu Paman Sediwa. Ya. Aku ngaturake panuwun ing atase kowe iki bocah nom isih peduli marang perkara kang kaya mengkene iki. Ya mung bocah nom sing kaya kowe kuwi kang bakal ing tembe bisa nglumintir kapraboning para-para sepuh kang wayahe lungsih keprabon. Ngono Paman Sediwa. Saiki mun carane piye pinrih aku bisa melu ngentengake penandanging para kawula dasih kanthi cara ngilangi hambek angkara murka tetna laku jantraning Sediwa. Lah kok aku mbok sandangi
Gendruwo iki karepmu piye Paman Setiwa? Ya mung kanthi cara mengkene aku lan kowe bisa melu-melu dandan-dandan marang rusak ing kahanan iki Antasena Bayu. Barang aku dadi buta, tanganku derijiku kaya gedang kluthuk kabeh. Orening sing cilik. Aku mbok dadekke Bukulun Bathara Kala kowe dandan Betari Durga karepmu piye? Dina semengko nggir. Ayo derekno pun paman. Angin-angin pekabaran, angin-angin pawarta. Mbok menawa aku dandan kaya ngene kowe dandan kaya Bathara Kala. Bisa melu ngenteng-enteng marang petenging kahanan iki. Ayo tak derekke Paman Setiwa. Kala narepa Kresna tantulos hanya kroring ere sang waraja nawi suta Koko Prabu Baladewa kandhek rumiyin ya. Lah kok kuwi ning Bathara Kala ning ngono? Sapa kuwi? Inggih, kula mboten mangertos. Wah. Lah kok klambiku digawe? Tobat sode selikur dina. Iki kaya Ratu Ndarawati, Prabu Bathara Kresna. Lah mburi dhewe kuwi kaya Ratu Madura. Jenenge Bule Baladewa. Inggih Pukulun, kula Bathara Kresna. Pukulun kula pun Baladewa. Paduka menika apa panggeling karo aku kowe? Apa kowe panggeling karo aku? Aku dewataning panggoda pangrencana. Saka kayuwangan Dandang Mangore. Ulun Bathari Permoni Dwianjani. Aku Bathara Kala-kala. Kalane pisan wae ora kala-kala. Paduka Pukulun badhe tindak pundi? Ulun badhe bakal nganglang jagat ngalaya bumi. Ulun bakal nganglang jagat ngalaya bumi. Niti marang kahananing jagat raya. Karo nonton-nonton padanging swasana, Ngger. Tobat sode selikur dina. Pukulun Bathara Kala badhe tindak dhateng pundi? Aku arep bali ana kayanganku Sila Magumpeng. Wigatosipun kayang aku arep tak
duwul. Kok badhe dipun sade? Sebab waleh aku dadi dewa. Aku kayanganku arep tak dadekke warung. Tak cepake jajan sing iso mesem karo guyu. Wah, kayang aku didol arep. Kresna, kowe arep nyang endi, Kresna? Ya Baladewa, kowe arep nyang endi kowe? Kula inggih ngangklang jagat. Baladewa arep ning kula nggih ngangklang jagat ameng-ameng. Tobat sode selikur dina. Yen ngono padha-padha aku karo kowe ngangklang jagat. Inggih Pulun. Yen pancen kaya mengkono ayo golek warung wae jagongan sing penak Kresna. Iya, golek komplek kae yo. Golek jagongan sing penak warung ngombe bir yo. Bathara Kala kok doyan bir. Pukulun Bathari Permoni. Piye ngger Kresna? Radi gumun salebeting batos kula sing mbok gumunke apaku. Apa kowe sing gumun marang aku nyawang apaku? Teka wanci dede wanci paduka ngangklang jagat. Yen to perkara wektu aku ngangklang jagat ya sak karepku to ya jam-jam pira ya sak karepku. Metu bengi ya pantes, metu esuk ya pantes wong aku. Sing ora pantes ki malah kowe kuwi, Kresna. Jam 1:30 sik kelayatan. Kowe arep nyang endi, Kresna? Mengko gek-gek kowe jebule duduk Kresna. Kula menika Kresna satuhu. Yen to kowe Kresna satu, aku njaluk bukti, njaluk tandha. Yen to pancen kowe Kresna duwe cakra ndek kembang Wijaya Kusuma, cakramu ndi? Iya, yen to kowe Baladewa sing asli ndi nenggalamu kelawan pusakamu Triguru. Biyai gamanmu? Kanjeng Ibu Bathari, gaman kula nembe kantun wonten negari Ndorowati. Gaman kula inggih nembe kantun wonten negari Mandura. Tobat. Kresna ora pisah karo cakra, Kresna ora pisah karo kembang Jaya Kusuma. Yen to Kresna ora nggawa kembang, ora nggawa cakra, ndak kira kowe duduk Kresna kang sejati. Ora gelem minggat saka kene takon dosa, lakon tak pangan kowe. Hus, wong wedok kok mangan. Lah piye? Aja dipangan, dimamah. Ana durga mejanani Koko Prabu tandangane kene.
Yai Prabu piye lakon kaya mengkene iki? Koko Prabu sampun naliting penggalih. Kapasrahaken keman dhateng Kresna. Badhe kula sirnakaken Bathari Durga tuwin Bathara Kala ingkang tumindak mekaten kala wau. Jarane badhe kula tamani pengabaran menawi to nyata-nyata Jawata kang linangkung mboten badhe selak suminggah nampani pengabaran kula. Menawi mboten tedas badhe kula sembah hidri-hidran manungsa menika Koko Prabu. Antasena piye Paman Sediwa? Kowe ngerti dhewe to? Lamun ta wektu dina semengko akeh manungsa sing tumindak ora nut marang kasudarman lan kautaman. Contone wae cetha ki mau. Wis Sujana wis jubriya apa ora karo Kresna lan Baladewa ki, Mang? Wah, aku ya Sujana. Siwa ireng karo Siwa Baladewa ki ratu mustika ning jagat. Gandane amrik andumapara wangine uleng-ulengan. Lah kok iki nek Kresna karo Baladewa ambune amis. Ambine amis ora jamak-jamak kaya yoga kunden. Amis nganti kaya yoga. Iya. Terus saiki mu piye Paman Sediwa? Purhananil. Sireping lelakon iki lamun ta Jawata anurake wahyu kang winastan Sri Sasana Jati. Mongko ingkang kuat nampane wahyu mung Kang Mas Janaka. Prayogane saiki golek Kang Mas Janaka. Yen wis ketemu kasuwun supaya Kang Mas Janaka anggaya wahyu. Kanthi tumurune wahyu Sri Sasana Jati angkaraning jagat bakal sirna. Ya tak dereke goleki Paman Janaka. Koko Prabu Baladewa Yai Bathara Kresna piye? Sampun sirna pepalanging marga, monggo Koko Prabu. Daya-daya tumedhak dhateng negari Ngamarta Nyidra pustaka jamus kali mustaya tak dhereke. Sang saya dalu alara sabyor kang lintang kumedhot di sonya tengah wangi lumrang gandaning puspita karengiwaning putyanira sang Dwijawara hambrengen
swaraning madu pronto manung sungsarining kembang witen klopo Wanjine wis madya ratri sepi sunya kahanane dedhetik dentan hono kang nyebo ing angkasa katingamu biar murup cahyaning Sang Hyang Candra ing miyosin ibu kadhep dening Sang Hyang Kartika pating palancur sarating daru wahyung samyata tarungan mega petak lumayang lon-lonan semisih saking ngersaning Sang Hyang Candra semune jerih kena sesikune Sang Hyang Wulan nalika semana wancine madya ratri dereng wonten ingkang cinarita amung para panakawan ingkang gegojekan turuting delanggung wauta katalika kaya mangkono katingal kelurah kantong bolong pitruk kawis tara ngadhepne kana ngungkurke kene Alam
Rocak. Ya, monggo Bu. Bu Kaji. Rojak, rojak nangka rojak ema rasar jana. Oh, deh. Aja ngaya timpen lasar riwit kata alam bapak. Aja ngaya timpen lasar riwit Oh.
madang ning tengah lawang. Ya. Rajang-rajang monggo Mbak Ayu. Iris, Hah? Bareng dadi rondo napase malih cekak. kabulare Akeh nek ngklek-ngklek. racik roja Nah, tangga datan sahja cawes ayo cinta pertama lho, Gong. Mukita tiajempi rujak ekinajar Ya, abet pancene. neng layah lambah Kula Jawa Lombok rawit Nora Ndang lurus sik. suwe bapak neto lewos teko Hot. Yo, go, go, go. Thank you.
wayangan ki nut jaman kelakone. Saiki penonton njalukane sing ringkes padhet cetha. Ora njaluk sing bertele-tele. Itu karo bingek ya Kang. Biyen kok bingek. Bingek ki kudu wayangane ngrawit kae. Ha iya. Enek wibawane. Jejer no gendinge enggah. Lek jejere rada suwi no diciblonke. Ayo kabeh iki nut jaman kelakone. Disesali apa tidak? Ayo rasah disesali. Mitekno arep adol sing kepiye kowe? Mula lek sak bisa-bisane awake dhewe nyampar nyandung. Sing anyar ya entuk, sing lawas aja ditinggalke. Contoh pangkur iki mang. Nah. Monggo pangkur kuwi neng di gamelan mesti tau ditabuh pangkur. Ha iya. Pangkur ki rungokne esuk ya penak, awan ya penak, bengi ya penak. Istimewane pangkur iki ngono kuwi. Gending lawas ning ora njuwarei. Ayo pancen bener lambemu, Truk. Sing pindho ki mengapa? Sinom rujak jeruk. Sing nyuwara ki mang sapa, Truk? Presiden saka Panggung Rejo, Mbak Deni Wijaya. Wah, suarane lek galik-galik ya, Truk. Ayo jelas no. Wonge ya merining. Mula ya pancen kudu diudi tenan. Wah, ini pangkur ya moncrat. Ya. Banjaran pangkur. Ya, pangkur rinoso. Lampune urupno. Ah, pangkur rinoso sapa? Mbak Dwi. Monggo Mbak Dwi, sinden sing ayu dhewe. Sinden sing ora tau duwe nesu. Atine jembar segoro. Wong iki tak titeni angger lambene kekatutan adeng-andeng ya. Galak ning jane ora. Iya. Maka niki cengkoke mboten padha kalih gadane sapa? Sinden Ponorogo lho nggih. Ora apa-apa. Yo. Oh, sinden Kalimantan.
Sliramu panolya tak tresnani lahir ngenteni ya Mbak. Ya. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wanyu janjimu tansah kabur dahku semua
kepengin maju, pinter, kudu sregep sinau. Ngono ya, Mas. Ayo. Dadi guru sing paling apik kuwi mung pengalaman. Jadi muga-muga perkara iki ya mancep ana Mbak Dwi. Sesuk neh wis bisa becik. Ayo ora apa-apa ya, Tru. Ayo. Kajate Mas Sumaji ya lek-lekan. Biayi ento sumrambah. Obah didike sing rewang. Ora karu-karuan. Ayo piyayine iki lembah manah. Entengan. Ayo. Bermaniak ning wayang. Lagi piyayine ya arep belajar dalang kok. Mas Gondo Mas Gondo kuwi heeh. Mas Ji tenan. Wayang ning dia dipirsani. Ijane ibuke ya ora kereng. Iki dadi dalang ya didukung. Arep belajar dalang. Timbang tombo stres, kakean pekerjaan sing menumpuk ya. Ya sekedar hiburan. Nah ini Gong, muga-muga Mas Ji sak keluarga nggone tasakuran kanthi wayangan iki sak bungkure wayangan. Muga-muga rahayu wilujeng. Ya. Bisnisnya semakin jaya dan semakin lancar. Ya. Bagas waras kesehatan tansah nyanding. Ayo sing jibaku ya kuwi. Duwike akeh lek awake ora waras ya nek gunane. Kaya gareng. Gareng iki sedane wae. Sedan duwe. Ning awake ora waras. Dila-dila men lemes ya gareng. Aku ora lemes pancen ya kesel. Nyambut gawe bacut-bacut. Kaya laris-laris so gareng. Ya ngaturake apa? Aku pelok barang. Nah. Juk apa? Pelok barang. Dibawani mengko dadi ati. Sing bawa sinden saka benci. Monggo Mbak Yu Imas. Imas iki pantese duduk wong benci. Pantese iki wong Pundi? Ayo. Wong Sunda. Nyapa kok wong Sunda? Jenenge Imas. Imas iku napa ta tegese? Ora ngerti apa kowe sing duwe jeneng, Dek. Imas niku jenengan mirengke Mas Bagong, Mas Petruk, Mas Gareng. Ya apa? Imut-imut manis ngene. Ngoten lho. Lho sak mono gedine blongor-blongor kaya kates kok. Lho, Manis e kondi. lho jenengan dereng ngrasakne kula dadi apa ya iso ngrasakne manis. Wah. Aku ngrasakne kowe. Lho, napa? Lah aku jare kon ngrasakne. Lah nggih wong jenengan durung ngerti kok wis ngomong ora manis. Ayo dagangan to apa? Ya belok barang. Morondono ae.
Ya, musik.